Kaki tira sono pemotongan tumpeng egan badi katong maipun bapak gomen badi katurangkan kebanten ke menikol sesepuh patiban paku mas kecamatan Sumagedhe kabupaten Bani Mas dibuat nambutan petel yang sono kalau berakan saat serabing pun semoga juga Assalamualaikum Bapak Gonen katerangkan kemanten Ketua Takumas Kabupaten Banyumas Purnane Adicara punika semoga dibanteng kesadaran para sedaya budaya para pinenggah para priyantun tamu undangan sugeng dalu sugeng pinarakane majekane tegalih sinambi rahabi pasukatan ingkang sampunen akhir terdengar sejengah di bestoyo sinambi amin sani pak gelaran ringgit purwosa galun atas cuma tulisan dari poro tamu undangan ingin kerso bagi ngerapi tumpeng ingin nampi kapan kok pedang kalau semakin cuma poro bapak-bapak sobo ibu-ibu sobo ibu Oh,
Thank you.
Oh,
Ambuko Ambuko diwarani carito caritane kang ngriki nggih purwa purwa niro carpo ululan cirore binatang sinungging rineko jalma jamane para wali nolak mangulah rehning agama agama ingkang bodhi luhur kelir dinelar pindhane jagat gelare hawarna putih putih mangkusu rasa suci suci tegese gelare jagat boten duweni kedosan bisa ngono dosa lumung saka pokal pakartining manungsa brenco gegambaran ing kepadang surya kelawan rembulan ketepuk minangka bumi gedung seprak minangka krentik binji jantung gending kelawan tembang minangka gegambaran ing bungah kelawan susah dalam minangka dadi dutane Gusti hanolake wayang wayang minangka pralambito wayangan ing adhesang sarta gegambaran ing pakarti inggih menika pakarti awon piwak pakarti ingkang sae ingkang ulo sing kirana ingkang bagus tinulado kinarya kanggo sawaling awrit jalaran sapa kang bisi kirana ing kono wahyune bakale sirna sinare wayang sesuk dikukut panjing sajroning kotak tanpa beda kaya sinaning manungsa mung bedane yen wayang manjing sajroning kotak sesuk kena dinggo maneh manungsa manjing madyaning kotak sing kira bakal pikantuk pengadilan suci saka Gusti kang kawasa jagat yaiku ngunduh mrimo ing pakarti lidi dongeng mangkono tetelo bisa ing donya tanana banang kang langgeng mesti bakale sirna menawa ora dadi ana sawisana mulih ing asale ora ana bondo donya pangkat derajat datang wonten ingkang aji apa ta ingkang aji yo mung amal saleh liwat budi pangkat luhur ingkang migunani tumrap bebrayan agung sedekah ingkang murweng kondo anenggih negari pundi ingkang kaeku adit dosa purwa eku wilangan sawiji adit tegesane luwih dosa wilangan 10 purwa kawitan senajan to kata titahe jawata kang kasunaning akoso sinangga ing pertiwi kaapit ing samudra kadang kang sayang gono laras tuhu boten kadyo kemaring negari diri sunda lautan saya negari diri sunda lautan negari kang panjang pundung pasir ukir mbah aripak karto koko kura harjo panjang dawa capane punjul luhur kali bawane pasir samudra mukir iku gunung pratondo negari diri sunda lautan menggerakkan pegunungan mangiraken jenawi ngayunaken bandara agung tegese pelabuhan dasar negeri kang jurutan cepu tur dhuwur kukuse bebasan kang tebih padha ngiyung ingkang celak samya mangelung datang kawula dinebut pring prapurka tuhun namung kanyun pring pepoyaning kautaman sinduta ingkang renang hangreng ganti ngasto bawat kusreng ati wonten ing negari diri sunda lautan menang haji juluk samoho prabu amboro waseso nenggi sang prabu ambar waseso tali berikan pepaes diyu netro mendalam pindol nekino bandeng wajro
mengis-mengis pindah nih gue tuh jadi sulo. Rek mau timbal, jadi udah-udah jarak jangan jual-jual pindah nih gue mau makan. Gue bilang ibu. Pindah jari saya juga. Sini orang tahu ya, wonten kursi ganti tambah kejomo. Kalau yang bagus terima dari sari sini barang sari-sari kinondo dosa sebab tangga suri mangambak-ambak gandane sirno kamandung sange jaya sanggang korudro ingkangnya juantah menggerakkan banjik manggu joko pangloro-loro kalau-kalau sesiru mani kuning bembrining takuri tani rompio-rompio bersangane mengker-mengker kan jadi payu darane tapi ngambil upah coro-noko banyak dalam hari Tuhan itu lari ke coro, bokor ke coro katanya mas dipanggung bekan sarworno pindu jari saya juga sederhana kalian gak mau tentu si gading gambar ke coro nampi pisau itu hingga rayi kekasih Raden Amboro Pati deku-deku mari kenu yayak konjem-kon jemain bambolo pindah nekoyo denepus kita ingang kasong aning suryo menggerakkan rawi pun pujong saking pertapan dan pengalapan peparap resi dosro dasar resi kangkus buntas kang dados kasut apane kudu-budut pilih tanding jajar pelindai pun kalian pun jombo saking pertapan Sukolimo peparap resi kumbayono nusang pandito joko ya pandito durno pandito yang kata kagungan guru desi diungasian nangin kujiwani pun pandito durno sengsem karen nemuli merindayani angkoro murko teninggal enggak mau teningguri tenawasak kudukran belum akhirnya pun terkasih dendro soroyakso pasemaan mambak-mambak dari samudro kang lagi surut terpikir dan terpikir untuk langkah kayu datang untuk yang muda sambil orang datang ke mampak tinggal kapiar senamu kumeling dinding tiba pak lagi ngelarang yono kapiar so kepuk buber buber regu dan buat tempat minta langkah
sing tupo kang kemal. Dan biasa ngapake Resang
Sekaran Nalendro Lelo Risang Sekaran Nalendro Sukseming Nalendro Om Satya Asmara Asmara Deva Deva Nande Tanning suksme Jopi suara saya dengar dia turun ngomong ngasah di panjangan insun jadi ambro mati kulonok-nok oninggi kukubrabu pepundin puno tingantung berkah pangestu paduko lulus eh jopi suara pun ingin rayi keparong ingin rayi ngatu akan sumpening pangabut dikunjuk mewantu-wantu sanggaping pepundro kukubrabu pepundin puno yuk banget panerimaku jadi Anggorowati wis dapopo pujo-puji pangestu ingsun bae kebat apa nopo Anggorowati kula nata ninggih kula Prabu kula tampi pinunggi wonten sak inggih mustaka membono dhateng radaging kayuwanan kula yo yo muga-muga di muga-muga ya non mangke to mangke bapa resi sak rawuhan duka saking penapan gandang pengalapan keparung ngukulung ngaturakan kasugengan soho ngaturakan perembaga wono kami katur bopo resi brusko bopo jagat dewa batoroyo jagat pramudito anggir anak Prabu Ambor waseso yo ngaturake perembaga wono kami kelawan pun bopo usda bopo ujo puji pangsuni pun bobo baik kebat tampak ngonggir anggir ambor wasiso kalau tampi pinum di wongan saingi mustoko kapekerakan jojo bono dateng bomo lo soro kulo bomo katuran pinara ingkang kadis kaco bomo lo si druso bomo yoyong gir anggir anak Prabu ambor wasiso isora kurang kepenak sejopo gir nomang ke bopo bopo panggito dulu
sarawumpat duka wonten ing negari Dewi Sunyolotan keparenga ingkang putra ngaturaken kasugengan saha ngaturaken prembaja para kami katur bapa panggita durna bapa uca lole-lole berguduk monyor-monyor manuk pregandil buntut lek iso neh andeng-andeng temumpang bebek dan kula pandeng sengsaya meratri dengan gerandengan dengan temumpang lambek kelingan sinden jeje pucuk-pucuk indi-indi jen kula tampi pinundi wonten sak indi gustoko sakonduripun ujung-ujung suripun ikan bobo katur dumateng anggirana prabu amboro waseso indi-indi bobo kula tampi pinundi wonten sak indi gustoko membono dateng bowo laksana kula bobo pucuk mboten namung dadosaken kami bawan kewolo nanging kuwi dateng keluhuran kuwi dateng kesentosaning negari Giri Sunyolautan menika awit menapa nggih pundi papan pundi gunung anggen ketumbon pendita drona mesti tentrem mesti sing maune sepi ya dadi rame ngomong sing maune keton pasuryane buras anggen ketekan drone ya dadi mencorong-mencorong glowing meling-meling kaya sinden ruang ini ya nah mulanya penjenengan kerja matur nuwun kalian kul sambung kersorawuh montering negari Giri Sunyolotan inggi matur geni paduun bobo matur geni paduun katuran pinarak ingkang kandis kecok bobo panggito durno ayy sampun boten kirang sekecok setunggal menopong ger anggirana prabu amboro aseso Paman Pati Dendro Soyakso Podo kandia harjo pisahnya Paman Pati Dendro Soyakso Paman Eladalah Nyawa-nyawa pepunden kula sedulur pengantuk berkabang esu paduka lulus re harjo pisahnya pun ingin abdi saking kepatian do kepala ngukul ngaturakan sungkeming pabendik unjuk pawan tuan dusan daping bepotro gusti gulungan siruun yuk paman pati dendro soyakso yuk panggis tuku hei kebat tampan uno inggi kalau tampi pinundi wonten saing gini mustoko membono dateng radaging kayuhanan kuno sawanci-wanci wonten jauh kula tansah mulungaken jaba kula tansah ngelingaken karno kawula napa anjralir kang mustika harus tasir sambirono amri sekar gadung segaring gadung gandhan yoko mawi wonten paling dawuh ingkang kados pundi nggih matur kawan pun bapa pun bapa minangka dadi tetungguling minangka dadi tuwa-tuwane negara Giri Sunyolautan ana ruwet renteng apa bae aja disangga dhewe pun bapa minangka dadi pepundhen mbok bisa dadi kalidamar minangka dadi pepadhang penggali anak prabu Amboro Waseso mulo kang sapa iku nggih aturna apa kang dadi ruwet renteng penggali pun nggih anak prabu nggih iki bapa nggih
Kaneng Narendra Tomo Terbukti Kocono yang mungkin anggira Prabu Amboro Aseso wong urip ning alam padang iku aja seneng ngempet wewadi tundone dadi daru peksi ngrusak sak randune badan poco kendinger anggira Prabu Amboro Aseso nggih paduka menika kagungan pengangkah menapa nggih upami panjenengan kagungan kentek napa-napa matur mawon menapa panjenengan iku badhe mundhut jimat kemat keong buntet pring petuk penjalin petuk buntut kadal sama pun bapa sampun samekta nah napa panjenengan iku kepengin boyong putri pun bapa sampun sagah nah pokoknya panjenengan kagungan panyuwun napa-napa pun bapa sagah dados lantaranipun upami itu meniki pripun ya itu no nuwun sewu wong tuwa nggendo ngomong angel nggo mangan enak upaminipun iki panjenengan niku remen kalian manungsa saking negari pundi pun bapa sagah nglamaraken matur mawon nggih matur mawon Nun sewu bapa. Sanes menika ingkang kula dayu bapa. Banjur apa nggih?
apa kang dadekno sruntun kang dadi pasuryanmu inggih inggih nalika Respati legi kang kepungkur bapa resi bisa sampun kula aturi rawuh wonten ing negari Giri Sunyolotan menika kegayutanipun kaliyan rikala semanten bapa negari Giri Sunyolotan menika ketaman pageblug Mayangkara kamangka kathah sanget para kawula ingkang sami bejak bebasan enjang sakit dalunipun pejah dalu sakit enjangipun pejah kamangka mangewu-ewu cacahe korban bapa kathah warundo ingkang tininggal dening garwane kathah bocah cilik ingkang wuwut ditinggal dening bapa biyunge kamangka panjenengan sung kang kajibah dadi tetungguling negara Giri Sunyolotan menawi kula menika boten sagah ngicali Sukerto menika kula menika badhe dipun lengserakan saking negari Giri Sunyolotan menika ingkang sanget kula pihakaken bapa Rusuh sakit bunti doyo, oleh pak kebun mereka sakit kual sakit negari Giri Sunyolotan bopo, nyonyong gerang gerana prabu kami Dorowasih Suryo. Nanti kau semua pun bopo harus jajah deso bilang ori, saya perlu upoyo salono, supaya negoro Giri Sunyolotan bisa uang sampai pak kebun, nangin kasunya tane,
pun doporu nemu wujudi usok dekan bisa nolak pada berhenti tak kemandu koneng negoro di sungai lautan nanging balik ke semuanya pun bobok lampai sepedi malah dinding dikantuk sasmi taring jemotnya dibanding motor taringan dulu. Nalika semono sawoto paling gabung negari biru sunya ulutan meniko sakit uang saking bebendru menawi tinumbalan layonipun noto pringgon dari Prabu Ano satu kocok weh ada dirgantoroku merangsang gila tadik magenturan prahoro wawalian uang tete wangku rumah patik pari kerojo dibayaku wiladalah bopo resi bopo negari kula saged kual saking paget belum menika menawi tinumbalan layonipun nata mundha pringgon dalih Prabu Ana Gatukaca ya panjeneng kaya mangkono nggih nani nuwun sewu apa nata mundha pringgon dalih Prabu Ana Gatukaca menika kondang kaloka satra jeboran Tinjawaya nalikane tesi jabang bayi dijebor winawuran gamaning para jawata dicemplungaken ing kawat candra dipuka Pramil dipun kondang akan ganti kocok meniku ototek kawat balungnya besi menopo kinten-kinten montenika sagah ngerangket dumaten ganti kocok ampun masu pelanggir berkoreku bisa tak pasrah kayak kelawan kakang pandil durno kulu langsungiku durno kocok kocok ala keparang kula matur lolen diguduk monyor-monyor prigantil buntut sekisona keparang kulo matun der anggirana Prabu Anboro Asiso inggi bobo kados pun di bobo kulo derek literan kados pun di budi doyanipun bobo pandito durung mulih sakit kerangkan jembatan gaduh kocok prabu kinten-kinten saga bobo anak gambe kong perkara ngerangkat karo gaduh kacala upat temumpang lambeng ger lho ampun gampilaten bopo meniko perkawis injang awrang ala abot-abotan yang nandrona yang enkreng kong drona kok disepelekaken Gatut Kaca niku putrane Raden Werkudara Werkudara niku muridku ya nah orang anak jarate anaknya muridku mandi karo gurune orang anak jarate orang anak pun bopo ingkang sagah badhe ngotak-atik nggih napa maning mung perkara serangket kelawan Gatut Kaca nah nyeranani wong ora ketrima men dadi ketrima gurune ku lho gurune awit mriko mriki sami ngecek ngilmu kalian kula nggih inggih bopo lajeng pambudi dayanipun bawa pandito durung mriku kados pundi inggih nggih nalika semanten nalikanipun wonten dinten ingkang pirunggan pun
bobo kepanggi kelawan noto Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna teng mriki niki. Noto Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kleres sampun geseh kalian para Pandhawa neh. Lho, geseh kelawan para Pandhawa, jalarane pun menapa? Kamangka Prabu Sri Bathara Kresna mriku kondang kok minangka dadi suweh para Pandhawa. Inggih, Prabu Kresna mriku rumaos lingsem. Putrane pun Bomantara Yasutejo para wiring dayuh napa-napa boten kasembadan dayuh Kanjeng Senopati sing kasembadan Gandhukaca dayuh Kikis Tunggulana sing kasembadan Gandhukaca mesti-mesti meja panas wong genah nunggal rombongan sing muli kae bae sing siji yairi wong sing siji diririk sing siji ora ya dalan-dalan miri pocok-pocok tinggi-tinggi lajeng kados pundi lajeng nggih nata Dwarawati menika supados nglampah apus-apus dumateng anggir Gatotkaca Gatotkaca dipun dawuh supaya lakoni talak brata mesu jiwa banting lakona teng mriku Prabu Anem Gatotkaca limpe dipun rangkat dipun lebetakan wonten madaning kendoko kendoko ini pun mampu wonten dari kilo tali kona Sang Pandhita Kang Karya layonipun Prabu Anem Gatotkaca menika sampun manjing wonten madyaning kendhaga mandhar sampun mapan wonten ing alun-alun praja Giri Sunya Lautan menika bapa inggih inggih nggih layonipun kaki Prabu Anem Gatotkaca sampun mapan wonten madyaning kendhaga nah banjur kapiye kapiye Nyai Durna inggih sami saking ndonga mapan wonten madyaning alun-alun ndoko dibesmi awune disebar ana kiwa tengene negara Giri Sunya Lautan pamrih apa supaya pagebluk kang tumanduk ana ing negara Giri Sunya Lautan bisa ulang nggih iki apa Durna hina karena ning bauno patine rote ning drasa jumana benjen Bharata Yudha lajeng kersanipun bapa Pandhita menika kados pundi dinten samangke ugi nggih kang ndoko menika dipun besmi neh
murung tan murung kok gadung kaca menika minangka dados kekuataning para Pandhawa. Nah, anggir gadung kaca mati, Pandhawa dadi ringkih. Ringkih para Pandhawa mengko Puntadewa patene. Werkudara patene. Janaka patene. Kembang Nakula Sadewa dipateni. Nah, sawise Pandhawa padha mati, bondo dunya negara Ngamarta didung. Nggih Pranti Kawer Sindhen. Rondo-rondo ingkang mapan wonten ing negari Ngamarta ugi dipundung. Dewi Drupadi monggo kalian sinten. Lajeng garwanipun Janaka sedaya menika kali sinten monggo. Paling guna sisri aja diunai sisri tulung ge tulung sisri ini ku najang pun marondo ini ambilnya nasi arung nasi arung makannya drone ini bebas orang nasi ganduli jara semayang ini Sri Kandi lagi lengning telung tahun mani sedeng ini sepada dene legane pocok pocok. Kadang apa sisri yang gak bisa kesempatan. Ojo ngelantur lho. Ya iya pendito dulu. Ah ini boten. Niki boten saru nih malah dada akan sari. Gini apa nge. Pucuk pucuk. Bumuan itu. Kadus pun tinggir. Kan dukung mereka lajeng kadus budi. Kan dukung itu dipun besmi. Lajeng layani pun gantung kocok yang sambut dibesmi sambut dato sambut dipun tawurakan oleh negari diri sinyal otak mulu kasong iku pun bapak mundut pamit badek besmi wujudikan rupa yang isi negari kocok ya. Andiasih
kalintang kalintang panamong siro Jauh sabdo maring pangandika ora bapa pundhen kula aja nganti kaya bocah cilik diwarak marang kabeh para kawula nggih suyuntan supaya nyepate kayu garing yen ora nang apa to kanggo besmi kendhoko kang isine kaki prabu arep garwaca kowe nggih nyesaken dawuh ora bu paman pati bendro soleakso Kulonten jauh siun Bupalo kabekan gantung sepo Isu nasepo gulangnya dapon Breng meroto wawu Purno gatiling pas rakam Srinoro terus paling jauh Kang sami pinundi dari sami kawugan Nikaliku sabdo brah monorojo Sekali pangan juga buteng kenging wala mati Sabdaning nalir dulu tomo Pindo Gonggo Kresno Perwitosari Yayang Mangsi kang tumetes saking ini kertas jerit pemedak saking tempat sesono Kelamonto Cirondro Oyo sesanti kang dadi kamulyane
Ibu tak iring poro berdoa serinti sesarangan pambuyung song-song gawat manjing wonten madyaning sanggal pamelengan nyandak selo sak mustakaning gajah mendeng kumelut buku si dupo mboten kira sapa wonten pagelaran jawi kulan molot lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah
saking jroning praja mapan samadyan ning alaga. Tambur seruling pepanggen din galudek gendelumi maka kondo mawarno warno pindo jalan dian asri kamurnya. Kadangku nyanyi Yai Balte dan Doso Yakso. Iyo kakang, kakang dan Doso Mati. Ono paring dawuh bukan tepi kakang. Sasuwene aku anggone njogo kendhoko kencro kang mapan ning alun-alun negoro Giri Sunyolo tanggene. Banjur ono paring dawuh kang tepi di Dendro Soyakso. Iki manggene kan miturut dawuh Gusti Prabu Ambara Asesa Kendhoko wasiat kang isine garwaca supaya dibesmi hormat dari alun-alun mengko awune kanggo tetunggal supaya negara Giri Sunyolo tan bisa kuwal sampe ing bendu. Manggon no di iyo kan togok wijewanti kok obdi dalem togok kulo ngaturaken sumbening pabukti Gusti iyo tak tompo kok pangestu kuwe tanpa nono togok wijewanti kok kulo tampi kulo puji mugi tentusaken kawilu jengan kulo ngaturaken sumbening pabukti bose. Iya, Sorowito, iya pangestu kuwe tanpa nono, Sorowito. Nggih kula tampi kula pundi mugi dadosaken kawilu jengan kaya niku. Nek cara kowe kira-kira kepiye, Gus? Kendhoko wasiat kang isine kangge Prabu Atanggaca bakal dibesmi hormat dening alun-alun. Yen pinemu iki kepiye, Gus? Wong Raden Garuda Cakra ajeng dipun besmi wonten madyane alun-alun. Niku nuwun sewu priye, Gus? Jenengan niku maca sejarah napa mboten? Lho, sejarah sing kepiye? Garuda Cakra niku kondang kalata satriya babarang Tinjomaya. Nalika netasi bayi mau dicemplungaken wonten kawat candra di muka parandene mboten pejah mandhel dipun wuri gamaning para jawata mula dipun kondhangaken Garudakaca niku otote kawat balung wesi kulite tembaga idepe mawon kawat bedrat. Nek Garudakaca niku idepe kawat bedrat entute LPG uyuhe pertama. Yo. Ana nek kudu cocok tutel iki. Lah wong genah banget setine, Kang. Usah cowet to. Waduh, Gus. Kamu aku wis kandung. Nemban dawuh Ratu Gustiku, Gus. Nek aku ora sanggup. Besmi kendhoko iku aku bakal diperjaya mati, Gus. Monggo. Tujuan bojo manut kula, monggo. Bade manut ratu Gusti pun jangan dipangga. Tetapi dewek wis ngeling aja kan. Emon dene digo karo lan si mangsa bodho. Wong wajibe penekaman gedang ngeling nak amal makruf nahi mungkar. Negak marang perkara sing ala, nuduhna marang perkara sing bener. Yo kaya ngono pancen. Ora orang tiga yang apa, Gus? Aku wis grupul kang sowo iku. Mbok nganti aku nampa duwayo kendhoko dibesel mati ning alun-alun wae. Yo, yo, kakak.
bisa lupa. Isinipun kaki prabu dan kibocok. Ipun besmi wonten majeng alun-alun.